Blonjo ku esuk ki mang tek swidak siji yo, kok akeh men jane blonjo apa wae ki mang tak hitungin neh yo. Nah, pertama ki mang aku tuku ndok sekilo, gedem-gedem isi 15 iki 31.000 regane. Terus tuku teri sak gomjok ini ki 6.000, iki isine 7 plastik. Nek tuku bijian plastik kan ki regane 1.000, karena tuku gomjokan 6.000. Terus sing ketiga iki tuku ayam dodo seprapat 10.000, terus lombok setane ki 2.000. Bar ngono ana sere sak gendel iki 1.000. Terus ana bawang peri ki 2.000, terus iki ana sedel sari dele 1.000, bihun jagung ki 2.000, terus tuku tape sak plastike 1.000, tuku loro 2.000, jeruk pecel gratis. Terus iki tuku kluweh iki sitoke 1.500, aku tuku loro ki mang 3.000. Ape tak jangan asem sesuk yo, sesuk karek nukono iwak panggange, soalnya ki mang tek ning bakule. Nah, sing terakhir ki ana tauge sak plastik 1.000. Dan iki lho yo hasil dari swidak siji 1.000 mang belanjane entuk iki mang kabeh.